Emangnya bisa kan ya makan apa-apa? Sekarang gitu. Kalau biar karo wong-wong ngoten niku. Nggih. Guyune Pak ya. Nggih. Aku ngerti nek panjenengan punya keistimewaan. Ya. Loh, ngene lho, Le. Petro Gareng Bagong, ya toh? Nggih. Itu tetap ada kelebihan dan kekurangannya jenenge menungso. Contonipun kados pundi, Pak? Iya kados panjenengan itu punya kelebihan. Nggih. Dan ngerayu wong wedok sampean iki mesti pinter. Lho. Halus, pinter, ngono. Ya. Jadi ora yak-yakan. Duwe rasa. Sampeyan iki lek duwe umpamane ngeten duwe gandingan siji, ndak mungkin akan mendua. Boten, Pak. Ya, iya. Kula malah 24 tahun dereng nate kambon wong wedok, Pak. Iya. Oh, wong aku mbiyen 22 wis rabi. Ya. Tesih anu, Pak. 24 tahun tesih nggih nguyuh tok. Tapi anu lho, Le. Dalang ki lek manut omongane sesepuh, harus ndang segera punya pendamping. Awake dhewe arep ngomongne kasepuhan, awake dhewe arep ngomongne tentang pernikahan. Lek awake dhewe urung lakoni kadang-kadang kaku. Oh. Lek umur 24 iki masaku wis dewasa untuk mencari seorang perempuan menunggu jadi pendamping, ngono. Ngaten iki, Pak. Iya, no. Yo, saiki aku pengen terus suaramu. Lha iki sedherek malah nunggu, Pak. Mboten napa-napa. Heeh. Engko Tak yo nunggu. dibawa, lho sampean jumenengan apa? Ya, sampean jumenengan. Bawane napa iku tak manut. Ya. Kelok yo kena, sendro yo kena, mengko diteruske nang ngene apa kuwi jenenge? Nang ngene apa kuwi jenenge duet yo kena tembangane. Bawa mawon, Pak. Bawa. Nggih. Apa? Mboten. Bawa mawon, Mas. Mas bawa, Mas. Memanismu hangu jiwa. Agawe ruci tenggale. Lara apa kang sinadya upama munduta romi. Aku seneng karo sampean, Mas. Seneng napa? Munggah ngene kok wis ngembang dandang gula lho ya wisan. Gula. Gudah kuwi pangkurno, Kang. Cangkeme lek ora sing gudak ngomongin ora. Wong ora ngerti ora usah. Kuwi genah ki nantri ngono kok. Sinom kok. Ya. Tartamtu tak turuti ibarat wong numpak prau.
lumampah tanpa walah ing madyaning cala niti lemah kunjing anggen jong ning pagulingan Ya, tepuk tangan untuk Diaksar. Wah, hebat. Suatu kehormatan panjenenganmu bisa teko mriki. Oh, aku duwe tembang sing ngarang niku Umpun Sedo, Mas. sinten Pak? Komponis Tulungagung Bapa Wangsa Subagyo. Tembangipun Roro Mendut. Itu asli made in Tulungagung. Nggih, mireng nggih ben ditembangke kali Gustimu kisah kata takkan mati. Gustimu kisah kata takkan mati. jadi Ndak Rai. Edi, gen marem. Gimana? Terjelas apa? Gak usah Mary. Apa? Iki mau kan medune njaluk tak gendong, kowe gak usah tak gendong. Wis Aku tahu kamu mau minta ini kan? Mbak Yumu lo gendongan reng. Ini kan? Mbak Analoka kan? Kamu mau gendong itu kan? Iya. Tak kira mbok tentang Jatiyoso niki wau, Pak. Lah kiramu ning endi? Lagi tentang Nganjuk. Wah. Jadi nek kula kan kriteria Karang Asem. ditakuti karo Mbak Saras. Mbok takon piye? Mbak Hana mungkin main nggih Mbak, nggih Dik Saras. Tapi di Tenganjuk derek Pak Kangko. Lho, Pak Kangko teng Jatiyoso, gak aku sing ning Nganjuk. Lho, kok Pak Kangko ki loro. Oh, kanggo sitoke maling. Sliramu sliraku dadi siji. Ngawangin dae sani wong loro dilakoni. Jejer wong loro kaya dewa dewi. Bungaku nganti jroning ati kowe sing paling tanti-anti. Rino kelawan wengi dongaku mung siji, Gustimu kisah kata takkan mati. Jalaras Indonesia. Aku ngalem ning aku, tresnaku ning kowe ora semu. Tak eling janji-janjimu mung kanggo sliraku. Wong bagus jejantong atiku. Waktu kang wis dadi saksi. Sliramu sliraku dadi siji. Ngawangin dae sani wong loro dilakoni. Jejer wong loro kaya dewa dewi. Bungaku nganti jroning ati, kowe sing paling tanti-anti. Rino kelawan wengi dongaku mung siji, Gustimu kisah kata takkan
Gustimu kisah kata takkan mati. Gustimu kisah kata takkan mati. Kurang piye kan? Kanca-kanca lek garap kurang piye kurang. Mboten kurang piye-piye, Pak. Sampun. Sampun. Wah ya. Iki mau sore Sini. Alah kok gak apal aku iki. Ndang jejal piye lagune? Ya cukup pamer ning kene. Gur slendro asine kok sendu songo. Moji-roji. lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa jenenge? Monggo ki di sela-sela kesibukan. Biasanya ini Klaten ki apik-apik Klaten. Pak Dol lek omahe Klaten. Nggih. Makasih ya ngono Klaten. Ya berarti sak aku. Dodolan. Ayo di gen marem. Sik to wong kene tekok urung diwangsuli kok. Dibawani napa mboten, Pak? Oh langsung. Oh langsung mawon. Oh nggih. Nggih, ya Allah, Pak. Bapake ketok bersinar. Kok iso bersinar? Ora ketok blas wis sak lampu. Ya pancen lampu niki padang banget mula awake dhewe mesani kono iki ora pati ketara. Ah, digarap anu ya. Siap. Siap. Nah, iki Siap pam. dijuweti kali Mbak Elisa napa mboten? Oh iya sisan. Ayo. Sisan karo sapa Hana. Mbak Elisa, aku gendong gak usah wis gendong dhewe. Gimana? Terjelas apa? Gak usah men. Bawa bojoku. Dhuwur nek ditekno, Nduk, nek diturokno padha-padha. Wis to. Ayo, nduk Ken, ayo Ken, buat celuk Ken. Nah. Yuk. Anggone ising tak sayang. Oper Elisa, harus. Dangdute tetap kendang ciblon. Kur sinden telu. Elisa, Niken dan Hana Buka. Ora rasa
Rizky Sri Huning nganggo jaipong. Sak rambat. Pak Mulyono Ucin Gunung Tuge Boyolali. Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Nyuwun Sri Huning Musika Tuban. Yo. Iki sing urung jumeneng karek telu reng. Nggih. Bu Dwi Kurniawati terus apa jenenge kuwi? Mbak Dita kelawan Mbak Retno Cungpe. Nggih. Lagune Garap Cara Banyuwangenan Lara Sesigar coba karo Mande Gamelan Bali. Nggih. Ayo Bu Dwi. Karo Mbak Retno Cungpe. Karo Dita sing asli saka Banyuwangi. Banyuwangi. Insyaallah engko Pandikor Agustus ning Banyuwangi ya, Tru. Ya. Ngelar jajan. Ya, ya. Buka pasar sik, ya, rasa mikir duit sik ya. Ya. Lara Sesigar. Ya, coba. Kaya apa? Lagune wis enek cara Banyuwangenan lawas. Ning karo kanca-kanca diaran semen gamelan Bali terus. Wah iya, yuk. Cocok. Nah. Monggo para kanca, yuk Lara Sesigar. Terus. Waktu kembali